Kowe abdine Dewi Utari. Inggih. Jenengmu sapa? Niken Salindri. Yo. Kowe to sing gegerne dunia akhirat kowe to. Amuk Suramrata Jayawrata rebutan. Hei 1000 pareng maju, 100 pareng ambrus. Hei Cakal Pilowo, pancen gue bisa mateni adikku Rajamala. Ini iki botoe sing maju. Kincaka rupa adepono. Ngecap pirang-pira tak lateni kowe. Sopo iki Dik cantik men iki? Peyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempolan sikil renek getek cacate. Ae cantik. Namane Pean sapa? Inggih Raden, menapa paduka pangling kalian kula? Pangling wae. Kula nate ketemu kalian panjenengan. Loh, ketemu ning ndi? Wonten Kaputren Negara Wirata. Kula menika abdinipun Dewi Utari. Kowe abdine Dewi Utari. Inggih. Jenengmu sapa? Niken Salindri. Yo. Kowe to sing gegerne dunia akhirat kowe to. Wis perkara Rajamala mati nomor 17 sing penting aku iso ketemu karo dirimu. Ngono. Kowe disawang saka kaduan demes, disawang saka cedhak pantes wiwit pucuk rambut kanthi jempol suku babar pisan ora ana cacate. Rambut ngembang bakung marake ati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju meh semangu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek. Yo. Ngapa to ngono kuwi aku gedhing, aku ngono kuwi gedhing, aku ngono kuwi. Wes ndak usah tedeng aling-aling tedeng. Aku seneng karo kowe, aku kedanan karo kowe, aku sayang karo Pean. Asline omahmu ngendi? Nggih daerah mriki mawon, kula abdine Dewi Utari. Ngono nggih. Kowe njaluk apa? Ndri. Waton ora njaluk tumurun ing lintang lawan rembulan. Kowe tetep tak sembadani. Ning kene sing enek nggur karyaku karo kowe. Kowe gelem ora dadi bojoku? Kowe dadi bojoku ora bakal tiba ning parang curi, nanging bakal tiba ana kasur babut. Manuta kelawan aku dadi bojone Raden Kincaka Rupa. Panjenengan niku sampun sepuh, kula niku taksih bocah. Jarak umure niku adoh sanget. Napa paduka kalian kula niku ibarate umure adoh napa mboten masalah. Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk cah enom kaya kowe, entuk cah cilik kaya kowe iki padha karo entuk jamu ngono. Malah guyu. Guyu piye malah. Nggih Blaka Suta blak kutang terus terang mawon. Piye? Kula sampun gadah pacangan. Kowe? Nggih. Kowe wis duwe pacangan? Inggih. Pedhot nae karo aku. Nggih, menika cara nista wonten cara ingkang langkung utama. Cara sing luwih apik piye? Panjenengan tembung mawon pacangan kula, nek paduka kepenginaken kula. Bojomu kuwi
Bojo kula niku mapan madyaratri tengah wengi udawa kawis setengah kalih welas sekedap malih mapan wonten ing pojok beteng negara Wirata. Mapane ana pojok beteng negara Wirata. Inggih jam setengah kalih welas. Bojomu ki jane bangsane apa? Bangsane gendruwo. Yo. Musik to. Kowe iki cah ayune kaya ngono kok bojomu milih gendruwo. Ya aja ngenyek gendruwo, najan gendruwo malah gendruwo iso suwi ngono. Apane lek omong-omongan ki lho. Oh, nek omong-omongan. Ya mangke nek sampun paduka dililani kalih bojo kula, paduka gelem ngrabi kula. Monggo to kadah karo sak wanci-wanci paribasan sekul mungking rampadan kapuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Yo, kowe ngomong ngono kuwi ning jero kene kaya ana sing ngubah dhewe lho, Kak. Tenan. Tak petukane bojomu dina iki. Inggih, monggo sinuwun. Nyapa to ngono kuwi nyapra senjuwan jawe. Nyapa gething aku ngono mbok sok ae nek wis rabi. Bahaya. Melaku kok mburi sok egak-egok. Poh.